lolo Suwardata Pitana sambung dongeng tunggal ceritane ingkang wonten Pedhukuhan Karangkedempel. Gunung Gamping lemah watu kang tinandur tukul tuwuh ngrembaka ijo royo-royo. Pala kesimpar pala kependhem ora ana lemah ingkang cengkar kadaya kaprabawan kang manggon ing kono gedhe tapane gedhe dongane gedhe prihatine mega mendung piyak sumilak nganan ngering katonton soroting surya madange jirkat lintang abyor mungging tawang begogok kaya tenggok meger-meger nenggih punika bebundeling Karangkedempel Kyai Lurah Badra Naya. Ya Kyai Lurah Danyang Semar. Ya jejanggan Sampa. Ya Ki Lurah Boga Sampir Nayantaka Margaewuh. Pucuk ing kuncung temekan jempol pepodo sarwa cacat lan ciri ning cacate kuiku mengkupi wulang lan kawruh marak kepara ngayun ingkang putra Nalagaring Petruk Kanthong Bolong Jenglong Jaya Dawala Runggung Jiwan ragile Ki Lurah Bagong tetembangan jejogedan sari ngunduh Tarupala sawetawis sawane Wanara Seta ing Kendhali Sada sang Anoman ya Begawan kapiwara sumungkeming pepada cecikluk marang Kyai Danyang Semar ora goreh ora rongeh ing semuna wong gati mangkon alon wisih
eko den prayitna semuriris eko bali titiyoni gondo yoni bergegek ugek-ugek sadulita umel-umel tule nala garing kula Pak Petruk kula kantong Petruk nggih kula kantong nggih kula kok Pak Bagong timbali Gong lho sing ditimbali Bagong kene apa Bagong kono lho Tru Bagong iki loro nek kono udu Bagong kono Kang Bawor beda Tru bedane nek Bawor tibane tuwa nek Bagong tibane enom mula dijenengi Bagong tibane karo Jagong dijenengi Bawor tibane awor dijenengi Bawor iya aku yo ngerti Tru apa dijenengi gareng saka tembung garing atine betah rialat betah prihatin iya Ndoranoman Kiai Semar kula ingkang sowan Kiai pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo nggih kula tampa dadi ganeng ati kok ngowahi adat kudune sing basa kula karo sampean kula tilas batur panjenengan Jamar geger Ngalengka Pancawati tak derekno lah kok malah ndara kula basa kalih Semar niki napa mboten kuwalik lakone nuwun sewu jaman rumiyin kula dereng ngertos yen Semar menika pangejawantaing Dewa Sang Hyang Ismaya Kyai pramila kula dipun obong wonten Ngalengka dening Dasamuka mboten pejah sing ampuh dudu Anoman ning sing ampuh Kyai Semar kula nampi barokahipun Kyai Badraraya duh Kyai lae Damar mancung cinupet mangkean anak-anak kula mundak do metuntang nggih kowe ngerti Gong apa Tru Ndara Anoman nyembah karo Kyai Semar iki kleru piye ning dibenake sejatine Semar ki dinungsa Semar ki dewa Sang Hyang Ismaya ngono oh ngono gandeng Semar kuwi dewa mongko aku karo kowe anake Rama Semar ning ngono aku ya anak dewa jenengku Bathara Bagong kowe Bathara Petruk nek lurah desane ngendi nek pendeta pertapane ngendi lah nek ku nganti dewa kayangane ngendi ngendi Gong pasar kere ngemis do meneng angger meneng turu Pak kejaba nek ana amlik-amlik enten perlu menapa Gus Ndara Anoman ampun basa Kiai ampun basa kalanan ana perlu apa Anoman waleh menapa kula sowan ngersane Kiai Badranaya kula sampun bosen urip wonten donya Kyai kula sampun bosen gesang wonten mercupada baraan kula sampun sami pejah Dimas Jaya Anggoda Paman Patih Anila Paman Sugriwa sampun kajumpa ning angin sampun sedo sinuwun Prabu Rama Pancawati Raden Lesmana sampun mboten wonten Pancawati babar dados alas nanging kok Anoman dereng pejah Kyai kula nggayuh swarga Kyai kula nggayuh swarga kula rencangi kula mandhita kangge nebus kelepatan kula nebus dosa kula jaman kula dados prajurit mateni buta tanpa wilangan wonten Ngalengka dadi bathang Kyai kula nggayuh swarga Kyai pejah kula benjang menapa Kyai kula nyuwun swarga Ndara Anoman kula nek sampean takon swarga nggayuh swarga
Apa ngerti tegese swarga kuwi apa? Swarga kuwi apa? Naraka kuwi apa? Inggih. Kula dereng ngertos. Lah nek durung ngerti arep tuku kathok dienggo ning sirah. Tuku kupluk dienggo ning sikil. Nek urung ngerti sampean kok nggayuh niku kleru, niku kleru. Mula jenenge suwarga. Su niku luwih, warga niku sedulur. Warga niku sedulur. Tata lair nek nggayuh swarga niku wong sing akeh sedulure, kerukunan geguyuban, aja memungsuhan. Nadyan beda partene, beda agamane, beda kawruh lan pinemune. Tetep nyawiji. Ratu ora dahar 3 dina ya ngelih, sing dadi wong tani ya ngelih. Sing dadi lurah 4 dina ora turu ya ngantuk. Sing dadi pendeta ora turu seminggu nggih krasa ngantuk. Mula swarga ngrasakno mumpung urip sampeyan teng donya. Swarga donya kudu akeh sedulure, aja bedakno sugih mlarat, bodho lan pinter. Inggih. Kula sampun bosen. Kula badhe nyuwun mati, Kyai. Kula nyuwun mati. Mati? Nek sampeyan njaluk mati niku apa? Mati niku napa? Inggih. Mati niku pejah. Pejah niku napa? Pejah niku napa? Wah, bapak kok rembuge angel temen wulet ya, Tru. Iya, heeh. Lajeng Kyai Semar ora mati ning uripe alian nggon. Wong urip ora kena nemokno swarga, wong urip ora kena nemokno neraka. Saka tembung nek nerak nggone ana kono. Nerak agama, nerak angger-angger, nerak pernatan, nerak adat. Niku nggone ana kono. Didoi karo liya niku neraka donya. Beda karo binjing nek pun teng alam barzah. Alam barzah. Nek sama lajeng gayuh swarga. Inggih. Mapane dudu ana kene ndara noman. Mapane dudu ana kene. Lajeng wonten pundi? Urip jroning mati, mati jroning urip. Mandeng aja nganggo mripat, mandeng nganggo ati. Ngrungokno aja nganggo kuping, ngrungokno nganggo batin. Mlaku aja nganggo sikil, ning mlaku nganggo rasa. Jenenge tapa raga 7 perkara, tapa mripat, tapa grana, tapa lathi, tapa talingan, tapa asta lan tapa suku. Enek maksude, maksudipun menapa? Duwe mripat aja nggo mandeng sing dudu sak mestine. Aja milik marang darbe ing liyan. Tapa grana ngisep ambekan. Ngisepo barang sing apik, barang sing kotor ampun disep mundak dadi reget jiwane. Tapa kuping nggo ngrungokno. Ngrungokno piwulang sing becik, tembung sing apik, aja madahe tembung ala. Tapa lathi ora ming puasa. Ora ming ora mangan, mote, nyura, nganyep. Tapa lathi aja ngomong sing ala, ngomongo barang sing apik sing becik. Tapa asta ora kena colong jukuk ning gelem tetulung marang sak pepadha sing entrengan karo pegawean. Biasane nyaron kok drame kosong. Jligrang ngedram. Kok ora neng sing nyuling. Nyambi nyuling. Nggih. Tapa suku. Aja ngidak geni, aja ngidak beling mundak metu getihe. Wong urip mlaku sing bener. Mlaku metu kiwa, tegese aja nglakoni ngiwong. Nglakoni barang sing bener lan kautaman. Bener niku ana pirang-pirang. Bener tumrap negara, bener tumrap agama, bener tumrap umum lan bener sejati. Kuku sing dupa kumelun ngening kentias sang apake. Kawengku sagung jajahan nanging sang tangi kipi
Kathah-kathah piwulange Kyai Semar marang Sang Tapa Begawan Anoman ya Begawan Kapiwara. Kapi tegese kethek, wara linuwih kethek kang pinunjul sing ala ming wujude ning luhur jiwa kebatinane. Tanpa sangkan tanpa paran ana Prabawa pedhut. Peteng ndedhet palimangan ilanging pedhut bareng karo ilange Semar. Kyai Semar. Punapa merah ingsun prihatin wasta agung ngijil tanpa karya sengkang rena mekan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur gambir melati Kyai wonten pundi Kyai Semar mejang dereng rampung ana peteng dedet pedhut ilanging pedhut Kyai Lurah kok dadi ilang Kyai kula nderek ngaji Truk Bapak Semar ilang Truk maune mejang karo Ndara kethek Poniman bareng ana pedhut kok dadi bapak ilang piye Gong Truk maune padang-padang bareng ana entut pedhut bapak kok ilang aduh nang ndi to Pak bapak monggo janji silaturahmi sesuk adoh kumpul kok Truk ning nuwun sewu Gus Ndara Anoman apa Truk nuwun sewu sampean teng mriki dadi dayo dadi tamu iya ngaji kalih bapak iya ngerti tegese ngaji dadi murid kiai niku santri lah nek ngaji saka tembung ngah niku ngatur ji niku jiwa ngatur jiwa iya nek santri san kebagusan tri telu ngerti kebagusan telung perkara iman Islam ihsan gandeng bapak mejangkar sampean bapak ilang tanggung jawab muride sampean sing dadi santri dijajal kalih kiyaine apik pokoke ketemu kalih Ndara Anoman mboten nggih tanggung jawab Ndara Anoman lapurke bapak polisi wae Truk polisi sapa polisi Pak Wahyudi kono Caro Gadung wis pensiun oh wis iya aku njaluk wektu sebulan kesuwen sebulan 20 dina moh 20 dina kayak wektu pirang dina Gong ora kena kelangkah jam 4 kudu wis rampung
Monggo saiki wis 2:30. Iya, njaluk pamit tak golekane. Ditututi, iya. Kiai wonten pundi Kiai Semar? Kula ngaji dereng rampung, kula dereng tutup. Anoman ora barine ora bareng karo Kiai Semar. Ora patut banget tak tekani pertapan Kendali Sada. Lah kok mamprung suwung Kakang Anoman ora ana. Anane wing cantrik-cantrik sing do merguru. Wong loro njaluk tombo, wong dagang njaluk penglarisan. Minggat kowe Anoman. Kurang ajar. Kowe sing dadi regeding jagat. Kowe sing dadi memalaning jagat. Bisa tentrem nek kowe wis mati, nek durung mati rung lega. Baladewa. Sopo kae ketebang-ketebang kaya kapuk. Weh, lah ora pangling. Anoman, mandhek kono kowe Anoman. Wanara Pracandha Seta. Cecak rawun kapi mendo. Ya kudu nunging Bayu Manggarmaya. Kakang Kendali Sada. Pepunden kula sinuwun mandura pangabekti kula. Yo tak tampa. Tak goleki kowe minggat. Kowe minggat saka pertapan Kendali Sada. Madosi kula. Yo. Wonten paridamel menapa manut kowe tak pateni. Kowe kudu mati sing mateni Baladewa. Dosa kula menapa lepat piye? Kowe takon luput takon dosa. Inggih. Sasmitaning dewa jagat bisa tentrem nek aku iso ngilangi rereget ing jagat. Sing dadi reget barang kotor kuwi mung kowe. Luputmu siji ngembari putihe Baladewa. Loro sing lumrah kewan dingu menungso, lah kok malah kowe mendhita mulang karo menungso. Kuwalik jagate. Ora ana kang menang mateni kejaba ming aku sing bisa mateni karo kowe. Yen kula pun mestani ngembari panjenengan. Yo. Nuwun sewu nek Baladewa sing putih kulite, nek kula rak sing putih wulune. Wulu kalan kulit menika beda. Wis ora ngandel. Kowe pendhita ning kethek. Lah kok mulang menungso? Dudu kethek mulang menungso, ning wong pinter mulang sing bodho. Sing pepadang ngobori sing petenges kaken cangkem kowe. Gelem tak pateni ora tak pateni. Nyuwun pangapunten jejuing kuandamu.
Anoman diajar Ndara Baladewa. Wis tak omongi aja sok kipik, judi ki maksiat. Ora ngerti, ming dodol nomor wae. Dicekel polisi terus dadi hukuman. Isih nekat kuwi, mula kecekel saiki gebuki. Mosok pendhita kok maksiat. Sing maksiat dudu pendhitane ning tangane kuwi lho, Tru. Gus Ndara Anoman ketiwasan ki lho ra Petruk. Goleki wong tuamu durung ketemu. Nggih. Petuk karo Sinuwun Mandura rawuh kendali sada goleki aku. Aku arep dipateni, Petruk. Lho, lah lepate dianggep aku putihe ngembari karo Sinuwun. Aku kethek dadi pendhita dianggep luput, Petruk. Aku dipolo diajar. Gus Ndara Anoman. Apa cacing niku nek kepidak obah. Kodhok niku nek kepidak mencolot. Wong sampean mboten luput. Aja ngrika ratu. Ning kudune sampean ngelingke. Nek kula dadi Anoman ora wedi karo Baladewa, lanang dodene lanang kok dodene Sangyang 10 dina. Sampean kleru tama malah kula duwe pinemu. Pinemu apa? Ontene ngono Baladewa arep mateni Ndara Anoman, iso uga ilange Semar niku dicolong kalih Baladewa ngoten niku. Maling berteriak maling men ora konangan ngancam wong liya dhisik. Kok ya bener Gong, bener ana temen. Monggo dipenggali dhisik. Awit ilange bapak Semar sing ana kok Baladewa. Dadi cetha Baladewa sing gendam Semar, sing nyolong Semar. Kok ya bener Bagong, bener dinalar secara logika realistis. Ngomong apa Gong? Mbuh nek ngono bener sak bajute wanene mawon Baladewa dudu wane karo Baladewa wane karo lelakone. Nek sampean dianggep luput endi tandha buktine? Saniki sedeng KPK polisi nyekel wong niku syaratnya loro, tanda bukti yang otentik ngoten. Apik niku apik. Lho ora apik kepiye, Truk? KPK ki tangane akeh tingkat kabupaten tipikor. Jajal gawe dalan aspal kok tidak sesuai dengan bestek. Laporke tipikor datang, lurah kecekel terus dibelenggu. Coba kepiye? Ora kena main-main, BPD pelaksana ngono kuwi. Pinter kowe, pinter golek dhuwit kok ora pinter. Aja mlayu Anoman. Ayo tanding karo aku. Sinuwun. Maling nanging bengok maling lumrah pitik ngendhok petok-petok. Maksude piye? Ilange Semar sing nyolong panjenengan, sing gendam Sinuwun Mandura. Mamrih patiku supaya lho, aku ora nyolong Semar. Tak jaluk Semar, ora rumangsa mati dening aku, ndak ladeni. Wah, mati aku. Mula-mula pengacone Bagong iki mau. Sejatine wis ora wani wedi karo aku ning Bagong sing kurang ajar.
panjen Punakawan rupane Allah tumindake Allah lelakone Allah edan temenan Bagong petuk karo aku arep apa mbel kurang ajar wani karo aku janji aja larang-larang rumangsane dimedati ratu nyepelekno wong cilik ratu nggo ceke ora metu bedor labas terus aja melu-melu Bagong golek dhuwit kok ora entuk melu Anoman wonten pangendika nebak dadaku awit panjenengan ora gelem balekake Semar aku dudu maling aku ora nyolong Semar ning aku butuh mateni kowe nyatanipun ilange Semar sing ana Sinuwun Baladewa Bagong sing tak cekel iki apa sing tak cekel iki apa kethuk iki Nanggala Anoman ora gelem manut trajeng Nanggala modar sawurungan Onge. Wah, mati. Wah. Wah, ayo mundur. Wos. Banyu bening kok malah ketemune banyune butek aku arep nggayuh swarga urung iso kelakon malah guruku kiaiku ilang urung ketemu Sinuwun Mandura mamprih patine Anoman upama tak lawan nyekel Nanggala Anoman ora wedi aku duwe aji mundri waktu tak remet dadi banyu wesi tak remet lebur dadi awu nek ming karo Baladewa ning sing tak wedeni Sinuwun Kresna Sinuwun Dwarawati apa kelakon aku tegel karo Sinuwun ya aku dadi kleru dalane golek dalan padhang kok nemune peteng ora butuh kerengan ning sing tak butuhke goleki swarga aku kudu nggayuh swarga Risang Mahayakti samusing semedi mungging percabaan dangu aningali wijiling sesongko saking graning arati eling gegayuhane Sang Anoman gayuh swarga dereng bisa kasembatan malah pasulayan kalian ingkang sinuwun nadyan riwanda nanging pendhita gentur tapa sithik kinaryaning pambuti lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung ngeningken Pancandriya panca lima driya angen-angen ana wujud datan kadulu ana swara datan kapireng ana daharan ora kadar ora gelem ngucap Allah neng-neng jroning galih katarimo kang sinidya awit jeneng kapi wara kapi kethek kang linuwih wara wis ngarani kethek kang pinunjul manggone ana kendali sada kendali kanggo ngereh nginger ngetan apa ngulon maju apa mundur banter apa alon sada jejeg kudu bisa laku jejeg lan jujur Praptani Sinuwun Baladewa ngoyak marang Anoman lap ilang kagedhepaken murca Sang Anoman
mau neng kene meger-meger tangan sedakep bareng kowe tak cecek aku nyekel neng golo lah kok dadi ilang setan alas Petro Gareng Bagong ora gelem nduduke mati sawurunga tuduhno Anoman umpetan ning ndi Anoman ndelik ning ndi kula mboten weruh paiman Anoman kula mboten weruh paniman modar Playu Petro kula Gus Ndara Baladewa tuduhno Anoman minggat ning ndi ndendelik nang ndi kula kowe nirokake aku mboten modar melayu gong bubar gong bubar ayo gong bubar bahaya bubar dudu bubar iki wong gemblung kentir kowe iki Ndara Baladewa ngamuk Ndara Anoman ilang nyekel nenggala akal dipateni mlayu ora mlayu sida dibunuh karo Ndara Mandura mlayu gong mlayu terus le mlayu kleru mlayune ndene kutuk marane sunduk maling marane gebuk men modar lah iki sing jenenge Bagong bojleng tuduno Semar ilang kok dadi Anoman ilang ndelik neng ndi sapa Anoman kowe ngerti neng ndi sapa Anoman umpetan neng ndi kowe ngerti neng ndi lah iya saiki neng ndi ya mbuh wah kurang ajar wong kentir mlayu gong meh ora ana semubang yang haruno kati netrane nganggo rapuh satening kukila mringkan negara saketer niki dem
ageng kidung leru sing wini panto pepoto ing ayam mono anggeblas sanganoman ya begawan kapiwara geger karang gedempel nata mandura ngobrak-abrik karang gedempel wit-witan padha dungkar watu lebur tanpa dadi ketrajang senjata nanggala sambung tunggang tunggal critaning ingkang dereng kababaring ajeng nenggih ingkang wonten kayangan Undarandir Bawana ya kayangan Petumuyung aja tupeh kayangan candrane katingal mawarna-warna sambung dongeng tunggal ceritane ingkang wonten kayangan Undarandir Bawana ya kayangan alang-alang kumitir ya ing kayangan Petumuyung ana ndi papan panggonane ora lor ora kidul ora ngingsor ora dhuwur ora rah ora nggon gumantung datanpa cantel manggon marang imaning manungsa ing donya dhewe-dhewe manungsa kang nyembah watu manungsa kang nyembah reca manungsa kang nyembah banyu manungsa kang nganggep kewan suci imane marang Gusti kang maha kawasa maha wenang maha wening
maha linangkung ing sakliring reh wenang murba datan wenang kapurba wenang masesa datan wenang kamasesa wenang widana datan wenang widana wenang gelar ngkut jagat saingsine mawa cahya sak genthong inten gedene yen sinawang danguning dangu alit sak mrica binubut dereng sawetawis dangu katungka praptane Semar Badranaya dan samar pamuring suksma sinuk semaya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen liyep layape ngaluyuk pindha pesating supana bergeget ugek-ugek sadulita umel-umel pukulun maha linangkung ingkang murba misisa jagat ukulun Bathara Wenang kula ingkang sowan kiranging tata kami kula nyuwun pangapura kula nyuwun pangapunten kula nok-nok sembah kula katur wong wilahe ngawi kena Mastu Purnama Sidhem sekaring bawana langgeng Semar Ismaya nggih Parambaya mungguh wigati munggah ing kayangan Undaran Dirbawana upami kula matur tembung merangi tatal godhong lumah kurep mpun prisa wong meteng laire lanang napa wedok nggih mpun prisa mati kula besok kapan sing mateni sinten sok kapan jaman kiamat nggih mpun prisa kula kinten merangi tatal atur kula pukulun Semar kula nek iwak mapane ana endi iwak manggone teng banyu nek macan wonten ngalas nek welut wonten mlendut satu iberan manuk mapane wonten gegana mencrok wonten pang-pangan menungso teng donya kayangan papaning dewa papaning sukma wis ngerti kenang apa Semar munggah kayangan kok nganggo badan wadak kudune raga kang ditinggal sukma jati kang sowan lekas kang mengkono kuwi Ismaya mung lahire bisa ngucap nanging ora pinter nglakoni awit kowe nganggo badan wadak Semar kowe aduh nyuwun pangapunten nyuwun pangapura pukulun nyuwun pangapura kesesa lampah kula gagap kula gugup pukulun kula ngangge badan wadak kula nyuwun pangapura dosa kula pukulun pidana napa sing tak lakoni Semar ora bakal nampa siksa
nanging kanggo pengeling-eling awit kowe pamong. Apa-apa diomong ning apa-apa ya dimong. Kejaba pamong kowe kiai tur ya lurah. Kiai kang mejang kawruh lurah bundeling desa. Lekas pangkono ora kena kanggo tepa tuladha. Kaparingipun pukulun nyedak ana papan kene sawangen soroting jagat. Abang, ijo, kuning, biru, moyo-moyo. Den lebone Semar lap ilang kagedepaken Badranaya. Sabuhnya satata lenggah den kapareng angranu padha padaning mohoka wekas mung tanono wani muwus gebyar-gebyar kados prada binabar kula tingali cahya mencorong sak genthong inten danguning dangu alit sak murca binebut tetela punika kayangan alang-alang kuwidir undaran dire bawana pukulun maha wenang kula anoman ingkang sowan pangabekti kula kunjuk pukulun maha wenang wong wilahe Ngawigena Mastu Purnama Sidhem sekaring bawana langgeng anoman ulun tarima kowe ngaturake bekti iya pukulun badan wadak renggeh-renggeh sumengka ngadhep ing ngarsa ulun paran mbaya mungguh winengku ing gati sekawit kula sowan ngarsanipun Kyai Lurah Semar kula pitaken swarga kula nggayuh swarga pukulun dawuhipun Kyai swarga ki papane wong kang wis mati wujude sukma kowe raga menungsa raga wadak raga reget raga kotor dereng cekap nggihipun paring mejang piwucal wonten pedhut icaling pedhut Kyai Semar ical pukulun malah tinumah dening Sinuwun Baladewa kula dipun anggep ora regeting jagat pukulun kula badhe nggayuh swarga pukulun kula nggayuh swarga kula nyuwun mati pukulun kula nyuwun mati Anoman iya bener ature Semar swarga ki papane wong kang wis mati wujud sukma jeneng kita isih raga wadak iya lajeng yen mekaten pejah kula benjang menapa pejah kula benjang menapa kowe kesiku kowe luput karo Bathara Rama Bathara Rama kuwi Wisnu
nalika jaman perang tanding mungsuh Dasamuka. Dasamuka ora menang mati awit kanggonan aji panca sonya reksaning bumi. Rening ora menang mati kowe mbedol gunung Ngungrungan. Kok kendhiti nganggo buntut, rubuhe Dasamuka kok tablek nganggo gunung. Engga Dasamuka matine merkayangan. Kowe luput karo Wisnu. Wisnu kuwi dewa. Kowe luput karo Bathara Rama. Awit jejibaning Bathara Wisnu, Sura, Dira, jayane kangret lebur dening Pangastuti. Mula nampa upatane Wisnu, Anoman ora menang mati yen pancen durung bisa nyingkirake ngreksa kumarane Dasamuka. Baraan kula sampun pejah. Ya, Sugriwa, Anggada, Anila kabeh wis padha tumekaning lalis. Inggih. Duh pukulun. Lajeng pejah kula benjang menapa. Bisane kowe gawe swarga nek kowe wis mati, nek arep ngerti matimu. Besok sak rampunging Bratayuda kowe isih urip. Kula tesih gesang. Iya. Bratayuda Purna sing dadi ratu. Putune Janaka arane Parikesit. Inggih. Kowe bisa tekaning pati nanging besok yen wis momong Canggah Pandhawa turune Yudayana Yudayaka. Sedina kowe ndhaupake jejaka telu. Jejaka telu bareng lan jemblonge bumi tanah Jawa. Ilange Semar pamong sejati, timbule Sabda Palon lan Naya Genggo. Pinten dasa taun, ora ngitung taun. Lajeng yen durung tekan Titiwanci kuwi duwe kewajiban reksa jagat. Yen bakal gayuh swarga. Sawangen cahya kang mencorok nyemplunga marang cahya iki nyuwun pangestu Pukulun. Anoman dawuh sing kok sawang uripinipun abang. Abang dayaning geni. Inggih. Urip kudu bisa meper marang amarah. Bisa meper marang amarah. Iya. Nadyan wong cilik iso ngalahke wong gedhe awit amarahe luwih kuat. Iya. Kanepsa ning menungso. Aja nggunggung kanepsa. Iya. Yen matimu nurut marang Kang Abang, besok kowe dadi sak bangsaning Kemamang. Pados sanesipun. Yo. Sing kok sawang ingkang kula sawang sarwa cemeng. Sarwa ireng. Iya, kuwi dayaning luamah. Karosan kan pesane menungso dremba seneng memangan nanging duwe karusan kang minangkuk. Yen nurut marang luamah besok matimu bakal kesasar dadi kewan temlosor bareng ana Gandharwa. Mula ngendi ana Gandharwa kono ana ula kang temlosor. Inggih. Matur sembah nuwun Pukulun. Iya. Sawangen wonten cahya ingkang kuning. Kuwi dayaning Supiyah. Pepenginan. Inggih. Siji kepingin loro, loro kepingin papat, jagat bakal diambari.
bojone wis ayu, laku sedheng, laku nyeleweng. Kuwi dayaning pepenginan. Yen kok uja, kok undha. Besok kowe bakal dadi sak bangsaning Kemamang. Dadi sato Ibran. Inggih. Sawangen liyane wonten ingkang rupi pethak. Kang Putih kuwi dayaning Mutmainah. Inggih. Yen kowe nggugu marang Kang Peson Kang Putih, besok kowe dadi mayit ya dadi wedon. Mapane cedhak banyu. Mula ngendi mayit metu ing kono cedhak karo banyu. Inggih Pukulun. Sing kok pilih mangkono Sanganoman nyawang kiblat papat abang putih kuning lan ireng. Tarinengko jroning driya ilang wujude Anoman babar dadi menungso bagus wujude. Kula mboten wujud rewanda nanging wujud mekaten Pukulun kaparingipun. Kowe duwe kewajiban ngreksa jagat, mreksa kumarane Dasamuka. Inggih. Wis bisa ngungak marang swargamu. Inggih. Entenono besok canggah Pandhawa ngestuaken dawuh. Dina wektu iki ulun paringi jejiban ngreksa bumi ngreksa jagat. Iki piranti pusaka Tampanana. Arane senjata pamungkas. Senjata pamungkas. Iya. Kula gadah jejiban nyaponi regeting jagat nyuwun pangestu Pukulun. Wangsul kula. Rening jagat ki bunder. Kowe ngetan bakal ketemu ana kulon, ngalor bakal ketemu ana kidul. Mulih marang mula bukane. Bawana kula wonten dawuh pangandika Bapak Guru. Surung dayung kula wonten pangandika Durna wis bali marang kraton Ngastina. Pandhawa 5 wis digawa Kuntadewa Janaka Werkudara kembar. Ngaji karo aku ngedhuk ngelmuku. Iya. Keparingipun mengko bakal tak loropake pamrih matine Pandhawa 5 awit ki wong Sukerta dadi panganing kala. Kuwi kegolong manungsa pangruwatan. Jadi sadurunge Pandhawa 5 mati, bocah-bocah Ngamarta rampung ana. Nyuwun pangestu matur sendika.
wong dhuwur dawa aku Petruk Kanrong Bolong. Sapa? Petruk parabane Kanrong. Lho. Nek ngono sing ngendang kowe tong. Ha sampean sinten? Kok Ratu Gagah perkosa kok ketoke gabung kali rombongan Kurawa Ngastina. Takon karo aku Nalendra Trebela Suket. Trebela Suket. Yo. Lah sinten Prabu Kurda Bawana. Weh. Enten apa? Pandhawa wis manunggal karo Kurawa ngaji karo Bapak Guru Cakra Bawana. Kono kawan Semar ndi? Semar tak jaluk Semar ilang. Semar ilang. Semar ilang. Kowe kula mati dening aku. Kalono kalayatan ladalah wong kok gundul-gundul pacul gembelengan nyunggi-nyunggi wakul gembelengan wakul glimpang sekane dadi selatan. Oh jebul wong kentir apa? Ana buta surung dayung ndi Semar. Golek urung ketemu anake sing tak pateni. Sapa wong ala nek takon karo aku jenengku Gareng. Sapa Gareng? Oh kowe jenenge Celeng. Celeng dengkulmu wong Gareng kok celeng. Lah kowe butuh surung dayung goleki sing jenenge Semar. Nek ketemu tak pateni. Pernah aku anak pati. Ayo karo ndrodhok. Sapa name kula Gareng? Kula doyak-oyak surung dayung ajeng dipateni wong goleki bapak kula. Bapakmu sapa? Semar. Nyuwun tulung, kula tak ngenger karo sampean. Ya gelem ning kowe tak pateni. Wah! Bagong nggih. Keringete gemrobyos kaya wong adus. Napase krenggosan kaya doyak macan. Nggih, sembah kula katur Gus. Iya, tak trimo. Nolo Gareng waras wilujeng sembah kula katur. Bagong ora liwat puja pangestuku Tamanana. Kleru. Kleru karo duweke sapa engko tak balekno. Kok pucet Petruk? Bagong ya pucet nggih dereng sarapan. Lali dereng sahur. Nyaosi prisa Gus. Wonten tamu Ndara Numan.
Iya, nggayu swarga diwijang kalih bapak dereng rampung, ngerti-ngerti bapak ilang. Lho. Kakang Semar ilang? Nggih. Ilang? Nggih. Bareng ilange bapak. Ndara Baladewa rawuh pethuk Ndara Anoman diancam patine dianggep rereget barang sing kotor. Jadi pasulayan ngasta nenggala Ndara Anoman nggih ilang. Anoman ya ilang. Bagok nggih pon napa-napa ilang, dhuwit nggih ilang, dompet nggih ilang, nota ilang. Lah sakniki malah Karang Gedempel kebanjiran buta. Saking negeri Teblo Suket ngakune serayane Kurawa. Goleki Semar ajeng dipateni. Diobrak-abrik. Omah kula dibakar. Kandang pitik kula diobong. Sumur kula nggih diobong. Sumur kok diobong. Nyuwun tulung mundur Petruk. Suradira jayane kangret lebur dening pangastuti senjata pamungkas senjata cakra. Wah, yo. Wah, oh iya. Karepe dhewe tak tamake marambah-rambah bali tanpa gawe ora iso necep geti ing mungsuh. Tak suntengi sepisan meneh. Nek ora iso ndayani tak takon jagoku ana ngendi. bablas ngeblas Petruk kula nala gareng bakung senjata cakra ditututi nggih. Nggih. Piye, Gong? Aku mangkat wit awan, Truk. Hah? Wit awan. Juk, jebul urung ana apa-apa, Truk. Kondur aku. Lah, ora dikabarine ming bengi jarku nek biasane karo awan. Adate ya ming menyang bengi kok ya dadak werna-werna. Lah kok mencelok teng mriki nggo, Gus? Wah, entuk bandangan iki, entuk bandangan. Bocah bagus. Ndak takon kowe bocah ngendi jenengmu sapa? Inggih, yen dangu kalian kula kalian kabur kangenan kandhang langit mul mega kula mboten gadah papan.
Yen jeneng nami kula Seta Anggana. Seta Anggana inggih Paduka Nalendra Dwarawati aku Prabu Bathara Kresna pamomong Pandhawa. Duh sinuwun pangabekti kula sampun mireng kondang wertanipun sinuwun Kresna panuksmaning Sang Hyang Wisnu. Ya tak tampa pangestuku tamanana. Inggih. Lajeng ingkang wingking kula Petruk Kantong Bolong abdine. Abdi nggih. Ingkang wingking piyambak. Nek takon karo aku Raden Werkudara. Werkudara cendhekmu. Aja ngomong-ngomong terus ora ngerti karo aku terus. Dapuane Werkudara. Ngajeng piyambak menapa menika Raden Janaka. Napa enten apa Janaka kok sikile bubulen. Iki ponokawan Petruk Garing karo Bagong iki anake Semar. Aduh, kebeyak wadan aku iki. Ngapura, Truk. Ngapa? Sesuk aku ora nderek, Truk. Ora nderek nang ringgit nang ngombol aku, Truk. Wah, wis mangsa bodho sewang-sewangan, Truk. Anjuk aku kancane sapa? Wis mangsa bodho, Truk. Seta Anggana kula wonten ing ngadhawuh raning senjata cakra menclok marang Anggam. Aku njaluk tulung. Aku duwe mungsuh saka Tabla Suket jenenge Prabu Kurda Bawana. Bareng-bareng karo pendhita kang manggon Ngastina Begawan Cakra Bawana. Raning Pandhawa momonganku padha kepikut, padha katut kerut marang ilmu ireng. Njaluk tulung siji baline Pandhawa, loro rampungana Kurda Bawana apa dene Sang Begawan Cakra Bawana. Yen iso kelakon kowe njaluk apa bakal tak turuti. Pun ngersake napa mawon. Kula nyuwun menapa kemawon pun paringi. Ya tak paringi. Didene nek perlu lah mbok sampean njaluk matine Bagong dipendhem urip-uripan dituruti. Mati-mati Bagong minggat ora elok temenan. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa nanging kula nyuwun dipun ayome kalian Sang Hyang Wisnu. Ya kowe saguh kula sagah majeng paprangan nyuwun pangestu. Sabdaning Pandhita Kinarya Wangsit pindha kumbang pangajaping tawang. Ana bocah bagus. Aku Seta Anggana. Bocah ngendi kleyang kabur kanginan. Panjenengan Begawan Cakra Bawana gurune Pandhawa lan guruning Kurawa. Teka ngrusak Karang Gedemba sing tak goleki siji Kresna loro Semar. Kudu nungkul nekseni nggonku pejang. Ndak jaluk bali ning para Pandhawa nyidam pati kowe.
Wis kalah kok maju meneh. Aku nggawa senjata pamungkas. Senjata pamungkas iya yen pancen kuat tampano tamakno. Aja ming gaman siji pamungkas 1000 babar pisan. Sejata mangkas mengsah lan begawan Cakrabawana ilang Cakrabawana babar Betari Durga senjata pamungkas babar Semar Badranaya. Njaluk ngapura Kiai Lurah Kotobat njaluk pangapura. Durga Petari. Ganggu momonganku golek lenane carane werna-werna. Wong nakal, wong sedeng, wong nyeleweng. Aku tobat bali ning dangkamu. Jim setan pri peprayangan, tuyul kenthing mungil, aja nganti ana sing kari. Sing lumpuh do digendong. Sing picak do dituntun. Aja ganggu kiwa tengen desa ngabehan kene. Bapak Begawan Seda bocah bagus Seto Anggono Kurda Pawana Utang Pati Nyawapati. Wah wah dadi kethek putih sapa melek matamu aja ndadake tambu. Aku Kurda Pawana sifat 1000 kowe kumarane Dasamuka. Ganggu momongane Anoman wiwit jaman berubah ngalengkoh kowe matine merkayangan. Utang Pati Genti Nyawapati ilang nyawamu. Aduh Kakang Noman aku tobat njaluk pangapura Kakang Noman. Kowe Kumara Dasamuka. Iya. Jebol saka kuburan. Awit anak putu tak janjine teko ning kuburan aja ngirim donga aja yasinan. Aku krasa lara malah kupingku metu geti. Aku njaluk dikirim mensen karo literan. Malah diwacake ayat kursi, diwacake kitab suci bali ning dangkamu. Adalah kethek putih Hanuman ora ngambah lemah. Dik ya surung dayung arep apa? Gustiku tekaning Seda, guruku tekaning Pati. Utang Pati Nyawapati gaglak wandama.
Sing dadi surung dayung ora pangling kekumarane Patih Prasta. Iya Raden Anoman. Biyen mati mesti kepruk nganggo tugu. Cemane babare dadi Dewi Indradi ora kapok kowe meksa ngawur. Isih momong lagu ning kamurkan. Wis dadi bandan alus isih ganggu karo umat mercupata. Iya. Aku tobat, aku tak bali. Aku tak bali. Ayo bali ning aku njaluk sangu. Ora nyangone. Aku njaluk sangu. Apa? Sego keluban. Sego kuwi menyan. Keluban kuwi kembang, kuwi njaluk sajen kembang menyan. Iya, ora najene setan. Ora najene iblis bali. Iya, aku tak bali. Arep apa, Pak? Diperintah Durna guruku gandeng sang Begawan Cakrabawana mati. Kentenan tak obrak-abrik. Nggih, Semar tak patenane, Anoman tak patenane. Nek bapak arep mateni Semar, mateni Siwa Kethek, Anoman mungsuh montosen. Ayo. Arep ngantem kowe ngantem. Njotos kowe njotos. Isin ngarep mburi. Yo. Iya Pak. Iya, dame gabung. Pangapunten Koko Prabu, mboten ngertos yen kula kedlarung dhateng kacintrakan Begawan Cakrabawana babar pukulan permane ratu ning lelembut. Koko Prabu, yayi kula mboten badhe nglepataken panjenengan, nanging binjang malih nek jaran kudu manut karo kendali, nek kreta kudu manut karo kusire, yen kewula kudu manut karo pamonge. Sampun ngantos kok nerjang palang. Menika akibatipun mekaten Yayi. Inggih. Pinter ning ora bener. Inggih. Kula nyuwun pangapura dawuh sami-sami. Kondur manunggal wonten Garing Amarta nderek Kakang Badrana ya kula derekaken. Kaum Melayu. Jarane wis mudhar. Jebul Semar isih urip. Sing mati ming ragane. Sukmane dereng mati. Ngasta nenggala goleki Anoman arep tak pateni. Perkarane aku didhawuhi ngilangi reregeting jagat. Sing dadi rereget kuwi Anoman. Sampean klentu. Reregeting jagat niku saluka, dudu jagat gedhe ning jagat cilik. Nek jagat gedhe wonten banyune, wonten genine, wonten angine, wonten bumine. Lah nek jagat cilik niku menungso. Jagat gedhe bunder, jagat cilik nggih bunder nek mboten ngandel mang presane dijajal. Dedeging menungso karo depane menungso mesti padha. Lho maksude kan ngilangi reregeting uripe dhewe. Uripe dhewe mula sadurunge nglakoni salat sembahyang ngesot ngadhep ngersaning Gusti ngucap donga. Iya. Luwih dhisik sesuci pasuryan asta talingan
tutuk grana ngantos dumugi samparan. Entek-entekane mbun-mbunan ditetesi banyu supaya madhep mantep wening nggone ndonga nyuwun dhateng Gusti tembunge wudu. Niku jane padha mawon. Dadi kan ngresiki uripe dhewe, dudu uripe wong liya, dudu jagat sing ketok. Niku sampean luput le maca cangkriman, le maca tulisan. Tulisan O kok diwaca U. Tulisan I kok diwaca E. Aduh, Kyai. Aku njaluk ngapura, Kyai. Dawa sami-sami. Iya. Kabeh keluputanku lahir batin sing tak sengaja lan ora. Kyai, aku njaluk ikhlas sing penggalih njaluk pangapura muga-muga Gusti mudanani lan ngideni panuwunku. Dawa sami-sami. Kula dherekaken. Mugi-mugi pikantuk berkah pangayomaning Gusti sedaya pangandika panjenengan. Kula wong tuwen enten tuna dungkap lan lupute nggih njaluk pangapura sakmungkire niki donga dinunga. Rahayu panjenengan sak kula wangsa. Rahayu kula sak anak putu kula. Iya. Pikantuk rejeki sing berkah halal tur manfaat silaturahmi bebarengan. Iya, Kyai. Kawula nuwun minangka sulih pangandikanipun Gusti kula Sinuwun Kuntadewa sakadang Pandhawa. Saksamunipun ndara Anoman nggayuh swarga mun pinaringan pituduh lan piwulang kalih Kang Maha Kawekas. Mugi-mugi ing papan mriki lan kiwa tengen nirmala boten wonten alangan lahir lan batin manggi ayem tata titilan pantentrem. Ampun kesusu ngluputke marang liyan ning sinawa goleki lupute dhewe mulat salira angrasa wani. Regeting jiwane dhewe digoleki ampun goleki regeting liyan. Paripurnaning lampan iki rahayu sing tak tinggal keri. Rahayu sing padha makarya, rahayu sing kundur teng papane sowang-sowang kula dherekaken sesanti Jaya Wijayanti. Suradira jayane kang lebur dening pangastuti antuk owah yuning katentreman.